Wah, ini siapa ini? Kayak kesel kian. Eh, berat ya? Mana bisa nyugian, kayak kesel kian. Sakang ini, selalu sakang. Bintang satu. Wong sangat mamang sidik. Hah? Apa? Mang pirang ati. Ini asal kayak parat tegar. Hah? Kayak parat. Yo ya. Setengah kanan, Bu. Ya. Atasara ini yo. Ini Thank you.
Andak terus. Wene wes sampe kok gini gini.
samping kowe kae. Mit. Mit. Kowe karo iki wae.